kantun kinurmatan sugeng hamirsani ngantos paripurnaning acara ringgit purwa dalunatas ingkang badhe kababar dening Ki Seno Nugroho sugeng hamirsani. Oh,
Sarto palwono dengeranmu tersengkarso tersengkarso miwa deneng kanyut Sidatagung dengan moto teko tansah dadya sidem hawi kinumbas tuslat merikmang jagat karono sirang dodo kawisi saning bisono sono sinawong lang melopis temas estantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap ting baladio minusi tongo poma pranis koro karono giotim yang jaman burwo minarti tameng lalu tomang getekap asal aning gobito tan munden geng pralambang matumbo tumbo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo anung gini gabung dengan iku adi doso purwo iku marang siam jadri luwih doso 10 purwo marang wiwitan nadan kata ditaing jawa tingin kasonggo pertolo kaungkulane ngakoso racak samyanggo noraras nanging datan kata ginung piting dalu manggi hanenge kemlaring praja ing Amarta ya ing Indraprasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Sintana minangka dadi makutaning bangsa ing Amarta menika ta warnane jejuluk Sanata Prabu Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Guna Tarikrama ya Yudhistira ya Sangajata Satru Risaksana wis kepareng lenggah dening gambar orang montro-montro sipate ngubodoro yayasan Sang Bathara Darmange Jawanta sinepo sangganing para kadang jangkep panenggak Pandhawa satring Jodipati Raden Hario Werkudara satring Madukara Raden Janaka datan kanun satring sawu jajar tuwin gumira tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jawi andher mlabar sangganing para naga samyang gantung pasisiran mengambil melabar yaya samudra datan mau tepi katingal jejel riel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan mau solo parantini katingal tidem madani pasmaka negari ngamarto datan ngomong samyanya bowo nadian kukudokan ke ngobah samirono datan mampah datan sakuling manggi kami tinggal rawi bunuh tagung ing dorowati miwah noto ing manduro sikro lenggah jajar kelawan sang bumi noto anyar ngiswara bendimonya mangungkung kajeno beli sanoto rasa medara pangandikan dati aku mangunlu jeling pangandiko sanoto Prabu Darma Kusuma ingin dereng kabah baring lisan
tanpa sirik Mas moro penangit Sretenon ning pasewakan pusana maneka warna Smitangotyono Myang Panjra Sarwo Rukmo Renggeng manik noro noro wata Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo lalewaran ler kilat sisiring ade Wimbo kekondom re Mingir
katiuping maruta maruta mando sabaran mangambar hongas hong hong Nunamit pasang kaliman tapi tine bino ngelodun itu mawaing tawang tuwang koko prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manaipun ingkang rayeng ngamarto sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja ngamarto tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja ngamarto Koko Prabu Ndorowati yayi wal-wale menapa sawanipun ngoroke Ndorowati ingkang sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih wal-wale menapa sawanipun ngoroke Ndorowati dinten sak mangke menika wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga suka sak biyantu bot repotipun ngroke Ndorowati Yayi Yayi Prabu Ngamarta Andra ingkang Guswitorum Kasilring Samirana mri Om Sekar Kato Mabeh raras renaning triyo Raos kados pundi dene mekaten wiyos ing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyos ing pangandika bilih badhe nyuwun sabiyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabarana ingkang sedhat Yayi Koko Prabu Ndorowati Yayi kula wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata nang negari Ndorowati kados nampi pagebluk kathah para kawula ing njing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya
mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudi daya ngrawuhaken para brahmana winasesa sugata. Miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tenantuk karya. Mongso kala ingkang sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak. Wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka Ndorowati yayi. Nyuwun pamunten yayi. Boten marah-marah babisan dhateng aturipun Nyai Kresna babar pisan boten. Namung sanget boten nginten wanci enjing Nyai Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten Plejing Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Nyai Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka. Bile badhe nganti ingkang neraka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu ing kunjuk paduka Nyai Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndorowati ketaman melaing Jawata mila boten nama kula badhe ngetingal ngetingalaken lelabetanipun Nyai Kresna babar pisan boten namung sampun ngarambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Nyai Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged ngudari perkawis menika kala wau mila boten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika sampun sinebat kali-kali ing atunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu, kepareng hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndorowati. Koko Prabu. Bile sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila kepareng kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa tadi sarana waluyaning Plejing Ndorowati Werkudara saguh nadyan didhawuhi munggah gunung jegur segoro. Aku ora bakal wegah. Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek. Koko Prabu, nadyan paribasan kadawan mlampah ingkang tebih beto barang ngarep kula mboten badhe suwala. Koko Prabu, Koko Prabu, paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak. Yayi. Sangetan dadosaken suka marwata sutra sing manahipun ing neraka Ndorowati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing neraka Ndorowati boten sanes kejawi namung wonten sabdaning Jawata ing sampun kula tampi. Negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi negari Ndorowati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada yayi. Ratune Ratu Tama Pati-pati Linowe Pranayaka Tiasraharja Panagari becik-becik Parandini tandati tali asing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti nalika semanten midhanget sabdanipun ing neraka ing Ndorowati nata ing amarta Prabu Darma Kusuma ndadosaken legek ing driya datanmu badatan musik nganti kaya tugu sinukarta ya kaya pratima kencana nglenggahi kanyupi nangka wardu kanyut jan wangganten wardu jar wangcong nadrung abang durung manding dasaring pertala
Kasaru geger jobo. Pihak ngarso tangkaping nguri kok seban bonamu. Apa tuh kan dadi darunani? Orang umacan suh orang ke gajah medus kewantilan. Kejawi namung utusan saya sekarang adembel. Atmajani pun lurah Semar. Lurah Petruk Semar. Lurah Bagong yang wantur minggah datuloyo. Pihak Kang Samyo sumai memanggil umbrang buruk awli konco pihak. Pihak no dayo minggir. Dalut dalan. Silaniro ngaco makan astaniro kali astaniro kali pisan dan nganti komagawe pranto yen nganti komagawe pranto oh.
ing om Koko Prabu dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun Panakawan Petro Koko Prabu Koko Prabu Ndorowati jagat waisaning Bathara Wayapura jagat Yayi nadyan dipun menapak-menapakno Petro menika tasih Panakawan Negari Ngamarta mila Petro sowan mbok menawi wonten wigatos tumunten ngatimbalna menapa wigatosipun Petro sowan Yayi Prabu Ngamarta Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakno anggen jengan dika lenggah Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi Panakawan Petro padha rarjo sak praptaniro Panakawan Petro kanthong bolong nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene ing ladoni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma yaya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripendayana ning kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong Gong ora ngawur lho li omongan iki neng negara utawa neng kraton aku wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane ya syukur Panakawan Bagong padha rarjo sak praptanira Panakawan tansah pinayungan ing kawidadan ning sambikala sawanipun ing ngabdipun Bagong ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Pit Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk dak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Petruk kanthong bolong padha rarjo sapraptamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih den ya Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe biasane kowe karo sinuwun mandura kuwi gelucik iki kok ora ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani lah iya Petro nun slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjung ya Petro tak tampa Bagong padha rarjo sapraptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kantun nggih, Den. Ya, tak tampa. Kowe nek tata caramu, unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh, ngece. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang go sedotan es wae piye. Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara wing ngalembono karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandhangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo.
diajeni yo. Emana? Aku ki nek diajeni malah kisro pikiranku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Pono kawan Pitru Pondorarjo sak pratamu. Milujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Pono kawan Bagong Pondorarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Pono kawan Pitru wonten dawuh sinuhun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan. Ana ngarsaning sun yen to pancen duwe wigati. Moro gage matur marang panjenenganing sun pono kawan. Apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar? Ha nika ngaten. Sawang kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira, nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Samun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa iya begogok enten ngajeng omah boten purun napa-napa ming meneng mawon nek bengi ya ora gelem mlebu omah ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak monggo-monggo pedak dicaosi unjukan boten diunjuk caosi daharan boten dipun dahar. Iyo pono kawan nggih. Lah kahanan ingkang wonten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula garing kali Bagong. Tumuli kula sowan resanipun bapak. Pak jane eneng ngopo to, Pak? Nek bapak kuwi duwe pepenginan, bapak kuwi duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane biyen dhewe isih cilik dikula wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng wae iki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Are ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti yo, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong apa denmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir lo jinawi gemah ripah karta tata raharja. Ning pirang-pirang tahun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petru? Oh iya lali aku. Biasane aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindro mongko nalindro wayang ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye yo le jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani truk iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndek niat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi?
Sadurunge kula matur ngersane Bapak, Bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku mbangun kayangan iki ora kok mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka emas mutiara ora. Mbangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Amarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya-diniya, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Amarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Amarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Amarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha mbangun negara. Mergo apa, Tru? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara negari Amarta mujudake negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyong pundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun sepatut rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhiring atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhele tengkas. Apa urung-urung kok gur kon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertama ing glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawing sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawing sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken sinuwun. Malah langkung prayogi. Werkudara, owo. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora sah dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus kelima sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen panjen butuhke probeya, yen panjen butuhke dana. Aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal awel. Petro, kondoro bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu probeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kondo karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu, Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Heeh. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusuh e. Nek ra aku sing nyekel, wis ora bakal teriak solasi-asasi, Tru. Nek samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekake tinggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darmakusuma. Pono kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun
Sak durunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga keparang rawuh. Uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Oh, ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndorowati awit negara Ndorowati ketaman pegebluk. Loh. Ndorowati ketaman pegebluk? Iya, pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Koko Prabu isih keparang lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petro. Oh, awes. Gong, eh? Nol besar. Iya maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Sebabe Sinun Prabu Ndorowati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Welo. Ha kanggo ngapa? Ndorowati ke Taman Pegebluk. Ndorowati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya nek Ndorowati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndorowati timbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane ki antri kok, Go. Sing dhisik ya dhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndorowati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petruk kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Uga mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Wah ya aja ngene ngratone. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalnya truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lambok. Bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba. Saiki kowe maju kene. Aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Wis kowe pokoke ngasuh tengok kono. Heeh. Midhangetke pidhatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terus dak-tredok ning ngrampungi karya. Hmm. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun? Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndorowati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndorowati. Sebabe Ndorowati kenging napa? Kena pageblug. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndorowati ke Taman Pegeblug? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa kuwi nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok ngono ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener nggih. Terus sakniki sampean kula trimenggalih.
jagat niki negara pundi sing ratune jahat. Prabu Dasamuka nika arep ampo dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsu Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngestina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegeblok, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngestina? Bedane apa, Bagong? Lha iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok gaya ta, Truk? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngestina. Nek Ngestina niku ratune jahat sing kudune entuk pageblok. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji, Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ngerti? Niku ratu sing ketitisan Sanghyang Bathara Wisnu. Lah, sapa to Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing dikuwi kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ora jelas ya, Truk. Ah iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegeblok kok Ndarawati sing dititisi Sanghyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dinggo tumbal. Mongko dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku butuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing cirik-cirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati nun sewu sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegeblok niku menimbulkan sawijining sabar aku ki arep Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ketaman pegeblok? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih. Garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka, percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjal maning mungsa sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti, Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora duwe kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora. Pripun? Cacang mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong
gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngaten. Nek niki panjal maning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi? Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka jamus klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan. Nuwun sewu, kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajalan atus kertaning bawono iblis lanat. Eh, bangun! Bangun! Eh, sekarang terlalu rambungi. Lu kok rambungi biasa kok ini? Kok aku bisa ngomong oke-oke kok rambungi? Nesu ya bang. Nesu, boleh ngelok ke ngawur. Kok ngarani sini untuk rewati barang palsu yang gak mau apa? Kok sekarang tandangi? Kok piye? Lu aku ngurah ngomong apa-apa kok. Wega aku nak tak duga yang ngomong gue. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning gonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wo lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mamuni piye? Kowe mamuni piye? Kowe muni piye kowe mbaler ana rembugmu? Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku ngoten napa? Enten napa? Masalah ya apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ing kembangan lembut pustaka jamus nang Jimat Limasada. Ya ora. Ayo mulih kuwi yo. Muni ya iya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki meng batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjal maning musuh? Sik tau. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yai Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yai Prabu Ndarawati. Sing tak arani wae ora duka kok sampean wong liya nesu suwi ngopo? Ngopo kula tak takon? Yai Prabu Ndarawati ki adiku. Kuwi kadangku taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tantrimane Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Belo, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki polah gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atone lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka jamus miang Jimat Limasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya dayoh, kula ya dayoh. Sesama dayoh niku dilarang mendahului. Sesama dayo niku dilarang unek-unek kok sampean ya mengen entuk wedang segelas kula ya mengen entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu, kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndarawati, iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedhes wono bobat tegalan. Ndrewile kaya grojokan. Kowe wani ngias marang Ki Prabu Ndarawati kangge apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti.
Kan biyen aku kere, terus areng apa? Loh, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa iki karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Loh, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajek wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabarane menungsa niku wonten watese sing jeneng kula ora gawe duwe wates kok kesabarane menungsa ora duwe wates. Ngoten? Kula niku wonten watese nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kula wani karo aku ya ngadi rejek. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Truk? Asa karepmu. Iki piye iki kok yo sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya. Emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ono apa-apa tanggung wong loro, ono apa-apa tanggunge dhewe. Ono minggat mulai ono. Cah jireh. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, meng ngadeg kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunekke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutho sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedunungan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso ngelungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ha, iki nang kene iki. Swijining piyai sing ora tau iso dilekke iki ya ngene iki dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dit 150 5 taun niku njur gablek gagelakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golek no wong 40. Petro aku golek no wong 55. Semar aku golek no wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki bareng lenggah jampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ning rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni awe saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bu Agung wetenge lara ket sore mau kok malah. Gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara ora nganti wong angger ana panganan mari. Kok nekat angger ana panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Agung, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susu-susu teratapan, Gong. Are dadi apa kowe engko nek ngomongamu kaya ngono kuwi. Nyong. Satu sono ngegrab minggat kana. Lho kok dikai dhe calon ngegrab. Wah, iki ngisru-ngisru kuwi, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh.
Kowe sing wedi, rasa nyangkem, meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya, wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kahanane, cecak nguntal cagak, cembul ngayu wulan, utung entong lintang, tangi kelakone jebak burunge. Bong. Bong. Le sadar le. Le. Nuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase robah. Le, le Gong. Sabar, Gong. Gong ora malang krik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyoh. Nganti trenyoh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Dorowati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sekeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngopo iki, Gong? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang? Ben, aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa, menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo ngono kae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek ganjeng kowe wis ngece karo bapak. Sedumo bathok senyari bumi. Nadana mung sedumo jembaring bathok. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane, matamu. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mboro perang. Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedeni sungkul kadeteni Baladewa menang goyong pustaka jamus simat lima soto. Iya omong-omong mau? Hmm? Iya le omong mau? Sopo sing cilik gedene sang kuku kadhetaning Baladewa? Menang bayang pustaka jamus lima suta. Belo! Nantang aku we? Yo! Yo! Oke! Okay. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso ngelangkai batange Petruk dawanan pustaka jamus lima suta. Sik, sik. Sik. Eh, eh, sik. Eh, eh, halo, halo. Kok dadi batangku? Aku sing mati urung. Urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa, ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mateke wong liya ora. Amun muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, amun salah kata. Maksudku batange Bagong. As kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong nek tak ditean. Hm? Nanti pawane wong nek tak ditean. Omonganmu iki piye? Nendi papane wong neter katetel metu Jawa ora metu do kretel negara legane ati kowe. Yo. Yo.
jeneng aku si Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik syut. Dhewe bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, aduh akeh ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane kaadane ning dalam kraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagrak terus bali. Ngene lho nek cacik-cicik lho. Oh, aku iso mbayangke aku. Piye, apik to? Nek ora iso mbayangke ya berarti orang urung urung apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Durung apa? Tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok? Sing nantang aku sing ngopiak kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta? Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusumawit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Anak Pandhawa Ngastina rak bronto yudha. Nek aku karo Prabu Baladewa bronto wudha. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madeg Senopati sinuwun. Iya, iya. Kalungi kembang ora. Madeg Senopati. Kalungi kembang ro diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Sampe diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ada yang mbok menawa aleman bareng. Kono to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa, aku ya nang Jawa. Gak aku nek aku nang temandang dhewe aku mok. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya syukur. Lah mana nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, orang mendelit-mendelit tak culek matamu kowe. Nang mamen nggih sik Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja sake Ndara Janaka. Nang mamen nggih Ndara Werkudara. Oh, duh, minggat. Ndara Werkudara nyen pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Negara Sedewa lo nyen pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya, Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik. Kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki? Apamu e? Mantan. Kula sa mboten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pomo kawan. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewe kramaniro oh
Kang mitraning asto aning asto. Oh. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Gandeng sak mangke Koko Prabu. Badhe ayonan kalih pitul kantong bolong. Sumawana Bagong. Mugi wonten sukala laning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Samun ngantos murup mubal kanepsonipun mekasan sak mangke dados pasulihan kan ponokawan. Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menawi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu. Koko Prabu Werkudara nggih Si Adi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati kelawan Semar lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot. Wah, aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purba wasesane barep kakangku. Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng meminta dhateng sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing jawata. Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang ya iku luwe prayoga mekaten Koko Prabu. Kamangkono Werkudara budhalana kang padha sibo jeneng ingsun arsa kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun Kakang. Purna gatining waranggilan. Sanata asa ngedaton jeruk saking dampar kita nggih nampi gambaran gading kadhangen sanggyaning polomban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upacara ning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Paripurna Sang Nata Thank you.
pacarian putra lamun kawakasan ya kok wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo oh wisanggeni moyo Wisnu Pratendo oh gong kok sing maju kok dudu-dudu sinuwun Mandura sapa anak-anak Pandhawa ora panglingkae Ndara Gathotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae didhawuhi karo sinuwun Mandura yen awak dhewe dianggep luput tumrap negara Ngamarta wis rasa susah rasa sedih aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane truk kowe wani ngopo wedi pokoknya nganggir tekan kene rembukan sing apa-apa ini orang kena dijak rembukan apa boleh buat lah iya awak dhewe wong cilik orang kena didak-idak sak terusé wong cilik landesane bener sapa wae sikat truk iya ya manut karo kowe kok heeh keparanggul mungguh ngayuda kemampak bawatnya bentar bawatnya bentar kemampaknya mungguh ngaloko Dorontosena iya Petruk iya Bagok enten apa kok pasuryane kaya duka aku didhawuhi dening Siwa Mandura didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe nek pun ketemu nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngerincung sikilmu ngandel ora Baladewa iki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae hooy mesti iki kontol dikandake dandang dandang dikandake emprit ha iya lelakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa men anak-anak Pandhawa nesu karo awake dhewe nah anak-anak Pandhawa nesu karo awake dhewe Ndara Antasena Ndara Gathotkaca Ndara Antarja ben gelem ngrangket awake dhewe penyakit tenan kae Baladewa piye kong wis diwangsuli wae nek jane aku kondo karo kowe ya truk nggih aku ora tekan atiku mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku kowe tau tate ngudang karo aku oh nggih lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep ora do gendro ning apik iki. Nek tak omongane terus. Iya, omongane. Janjane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Iya. Wigatine ajeng nyuwun ngambil pustaka jamus miang jimat lima soto mergo negara Ndarawati ke taman Pegebluk. Oh ngono. Ah terus kula kali Petruk teko niku dikongkon bapak mergo bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan niku ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan kebak unggah-ungguh kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sarang kali pustaka jamus miang jimat kelima sodo terus geger geger piye padu antaraning kula kali Prabu Baladewa lho kowe wani karo Prabu Baladewa lho canggleleng padake kula wani mergo kula bener kula ndakwa sinuwun Ndarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh
Ing atase negara Darawati niku dilenggahi Prabu Kresna titi sing dewa kok taman pegeblok niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol. Odol dengkulmu mlancet. Impossible ki tidak mungkin lho ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Mboten? Ya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanus maling jajalan Bu Agong duapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was, pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar anu Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandha bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kemeh rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan dindi to. Anake kok diwaku-waku-waku wong ora dek dimplok. Kene iki le ndelokke melu ngelih. Oh, caiden ora. Nah, Semar dunake ngoten niku. Aku lho nesu bapak kula niku sing kula ajeni. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong, wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena kowe anake Werkudara. Werkudara kae wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kayane nang kamar mandi piye, jajalan? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine? Wong mau tak jotosi mergo ngina bapakku. Padha aku. Aku ki yo mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten kok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Eh anu iya. Eh anu nggih. Wah, untung kowe ora tak ajar. Untung ada saya. Heeh. Nek ora ngono, mesti kowe tak polo mergo aku wis metu padha dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora sida nyegel kowe. Aku ora sida nyegel terus piye? Akeh kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar. Ya Tru. Heeh. Mesti modar. Ki piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja meng meneng wae ning mbelani kula. Ngene bae. Tak bilani, ning aku bilani salah siji. Salah siji piye? Engko nek kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanen ana. Waduh, wani ya ilang dase tenan. Bagong wani karo Garwaca potol dasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenan ming tingil-tingil. Aja kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane? Aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar ya awake. Moh, moh. Petruk wae. Engko soalé kowe iki wonge gleleng mundak tok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Mun aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe digdaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah, alah. Saiki wis ora. Nek mbiyen hooh saiki wis ora, kok saiki mung sok ngutil. Ayo padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun nek Petro kakang gak kecetekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo kakang Garwaca. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng mantan kula dimong sampean, sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu kowe ora seneng. Kowe soalé wong sing gleleng kok ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng, yo. Mbok yo aku ya Tru. Ora, Ndoro Antasena karepean ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku tok aku Tru. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki. Kula mawon Tru. Emoh. Awak kula anget. Yo men awak. Penak teng awak kula. Emoh aku tak ning awake Petro kowe. Tru, nun ngambat ambegan. Petro sing ngambat ambegan kudu kowe. Alah, alah, Janung. Kowe banci ndek banci ladan. Ora arto irane apa-apa aku ora manut, pokoke aku arep mlebu ning awake Petro. Ngampun tambah Petro, nggih. Ing. Titi prani mangan anong kari cotho.
Mbak lumembak lamun mambeng le rombak ing samudra hanglo. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Truk? Ha ya Ndara Antasena iki piye ampuh, Truk. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, dong gleleh tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakaremu saka dayaku. Weh. Ding dang dang dang. Modaro modaro. Ora iri to, ora napa. Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antasendok. Antasendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya go goreng ya entek. Iya, unek-unekin Ndara Antasena, Ndara Antasena yang dulu awakku ora krungu, as ben. Kulo tak jajal ambles bumi nggih, Den. Yo, ambles bumi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Ho! Wah. Halo. Ding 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 ding. Pak pujek-pujek kan jegluk sapi teng ndak semua. Ira elek ta pujan-pujan ya men. Jedul lah jedul. Ya. Ah, nek mabur sikile gedruk lemah ping telu. Weh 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 gong gong gong. Ki lho, ki lho gong. Wah, jian waduh. Wah, wah siple liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Tolong difotoke, Truk. Fotoke dengkulmu ora. Oh, medun, medun, iya. Oh, apa kuwi? Aku main tiru-tiru kowe. Gua anggerin dorong, terus lo ragelam ngomongnya aku titenono. Ini jenai bancin di bancin latan. Betul. Kayak tandangi kena. Kena, sengai sampuh kena. Potol ndak semua. Aku kok juru mujek-mujek ke elak. Elak kok elak. Mujek-mujek kelek. Eh, pripun, Den? Pedro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Rekoto tiang gadut koco tinon mapak tinon mapak karko suto teka piro kresno parto maneher sakti niroi ngujaran wang wang oh Ndara gadut koco iya kok rawuhipun kok sajae sumengko tur nawung duko betul nun kita takoni wih jujur nggih kowe wani harus sing Mandura ya. Mergane sing wani dudu kula ning Bagong. Bagong adimu kenapa ora ngandani? Bagong niku dikandani wis angel. Mula aku diutus dening Kanjeng Mpu Mandura supaya nyekel karo kowe. Yen kowe bongo bakal tak rampungi. Yen kowe ora manut aja kelakon dosa. Aku mentolo karo kowe. Ing. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir oh malang kerik loro kabeh ben kaya teko sampean ajeng nglarani wong tanpa dosa Petruk ora luput ora kleru mergo sampean nuruti karo kekarepan Sinu Prabu Pandura mboten napa-napa mboten napa-napa ajeng njak napa sampean tak turuti sak gedhek sampean wani karo kanca sing tak wedeni apamu. Ora minggat aja takut tak potol ndasmu. Eh, iso motol sirahe Petruk meguru karo kowe selawi taun, Ndara. Oh!
Nuwun sewu, Den. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Allah. Mau pun dipotol mawon, gelengnya raja mak-jamak, mampus kowe. Sudah bakal isong gelawat kowe. Ayo sambato. Ajeng dinambah gede dah. Potol sirahmu. Potol wes. Oh, anggap kowe apa? Pun dipotol mawon. Iki kakangmu Bagong. Sengit aku. Gelengnya raja mak-jamak. Aduh mati kula Den. Sabar to. Den iki mboten kenceng-kenceng nyekeling iki ora kenceng-kenceng niki. Niki gurune mlintir niki. Yo Wen. Tak bablas ki tak plintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mang mateni mboten apa-apa. Sabato, harpo aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah. Ning sing wigati wis tekaning pati mundi ngemban dawe Kanjengku Prabu Baladewa. Mesthi aku bakal entuk pangalembono. Oke semute to kene iki Bono. Pindah kene ahli mati ndak dirubung semut. Wong edan. Iki ngopo iki? Dan genti aku. Aku ya pengen pentas ya Tru. Ayo pentas kok dadak aku doyok-doyok. Manang sang jero metu ae. Ayo ta. Piye karepe ngopo? Genti aku ora petruk terus. Masa aku meng leren disen-isen karo masyarakat. Bagong gleleng ra iki kalah gleleng karo petruk. Ning janji. Nggih. Orang ku gelanggaya lho. Mboten. Orang ku tuminda elek. Mboten. Ku anggere sapa pasar tak kentes ndasmu. Ora. Yakin sumpah. Tenan. Heeh. Ku anggere mboten sajen kula mawon. Petruk, kepluk watu ndasmu ku. Ku ki ngopo ya ora? Wong arep dinggoni ndara antasena kok mboten samboten sam. Ku ki ngopo e? Mbok gentinan. Ya. Ya wis ngambat-ambegan. Ning janji tenan lho. Aja nggo tumindak elek. Mulai saka mlebu ning awakmu. Ora tau tumindak elek ajar dhewe iki. Wangger iki sih aku krasa wis tumindak elek ajar. Agak wis lan jeblok wetenge. Ora bengok-bengok to kok. Wah iki kene ngampet ket mau ora mlebu-mlebu. Mangkel aku. Golai kok angil. Wis gak wis? Yo. Ampun tak pegal. Stop mlebu ning awakmu. Kon merem, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu yo, Gong. Nek sak mlebu ning awakmu aja nggo dolanan lho. Nek nggo dolanan napas. Ngono wae ya, Gong. Mergo aku wegah nek kowe ndeng gaya aku wegah, aja nggo sombong, aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebu ning awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah entar jane endi? Ah wis mlebu ket mau. Ah sing ngomong ki mau? Aku. Oh setan e.
Arep pedot-pedot napa sih? Gus, ngopo? Kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso omong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora. Wis. Gong gong gong, tak ajar lho kowe. Gong, gong, iki kok diduter. Kampok ora kowe. Kok tak antil tenan iki gong gong. Gong iki kok diblesekke sadodo iki lho. Gong, ayo, kowe gleleng saiki. Oh, ditenono kowe. Penyakit ora. Diudumulke sing ngisor. Kampok kowe. Gene jedul. Mabur. Jelas tenan iki. Grimis po ya? Kok tetes-tetes iki? Ah, setan to. Ku anjal maning jajalan tenan. Udane truk. Ra. Wong kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ra. Kok medun? Mah. Penak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus loro kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora. Medun. Dung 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 jelek. Lho ora nggo gleleng to. Wing jajal kok gleleng. Eh, tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarjo. Siap. Ajare, Truk. Iya. Wah, tak ngaso genti aku. Kaya estehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso lancang estehku barang dombe. Ayo, amo sura menata, jaya menata imbang yen padha-padha. Amer, arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mabokmu kapan? Apa sing ambles bumi iki mung kowe ta? Aku saiki gleleng. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Weh laitan, ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Ha wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Purnyata, golek Petruk. Hah? Golek Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Kowe aja ndelikke Petruk. Kowe ndelikke Petruk lak katutke dosane Bagong. Walah, kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jojo. Jo sapa? Jenengmu Antar, Jo kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jojo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura, kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tamu tak kerincung sing mung tak rangket kalau bagi Pak Kunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket le bagi Pak Kunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong apa piye? Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Delokan. Oh iya. Kuwi laitan. Ora edan iki nyoto. Hah? Kok njedul, kok njedul. Mabur pak, oke. Okay. Oh, ye, kok nimblis pak ye? Rampung dereng aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso, iso munggah ora iso medun. Padake ora lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to padake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah.
Hah? Rasa mencicil kowe. Sawan lekane ngati yo. Hup. Kowe sira mandi ya. Oke, oke, mbok menapa lemahe lagi atos. Ora masalah, tonton nih. Kau ora mandi kabeh ya? Ayo, harmoni piye? Harmoni piye? Wah, ciloko iki. Iki mesti Antarsino ngapusi aku iki. Wah, lha nek ora. Oh, ngandel ora. Sono nek metu ki omong. Aja meneng wae. Metu ki muni wis ngono. Nek meneng wae kene ya radong. Aku wis sabal, kowe iki anggere tak jingi mesti gleleng. Mula aku wegah nek ngenjingi karo kowe. Wah, diwasar go gaya. Mundur kono. Mundur. Kakang entuk cu tak rampungane. Wah, iki rame iki. Kakang Adi siji mbelani Baladewa, siji mbelani Petruk gelut rame. Mundur. Nang sapa ya, Truk? Ambu. Ndhit pira? Ndhit pira? Lho. Kuwi arep njak apa e? Ndhit pira? Aku bapak nang sangoni selawe kok. Podo, aku yang di Selawe. Gue nyekel sopo. Loh, ini edian ini. Aku yang manut, gue sopo. Aku isi yang tua. Yo, aku Ndorontor Jo yang tua. Podo, aku yo. Gue istirahat itu gue. Jemet ini. Tiwas Mempeng, Dimas Wontoseno. Kang, orang kok aku harungi pake karo ponokawan, ora. Ning aku mau jagongan karo Petrol, jagongan karo Bagong. Jane sapa sing diketikake dening Siwa Mandura mau ora bener. Aku malah benerke Petruk karo Bagong mergo dheweke mbilani karo wong tuane. Dheweke mbilani karo bapakne Semar. Tur gegayuhane Semar kuwi pancen luhur. Gegayane Siwa Nayantaka kuwi apik. Pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Mula nek Kakang tetep arep mbilani karo Siwa Mandura, mung suwe udu Petruk karo Bagong ning aku. Kowe ngejak apa aku manut. Ayo, Jo, berbicara, Jo. Bagiamu, Jo. Kok ngrasa melu-melu mundur. Ana melu-melu wae tak ajar dhewe kowe. Oh, nggih. Kok bali, Gong? Arep diajar dhewe aku. Malah ngrekoso. Seneng kene wae, Tru. Rasa melu. Nah, ngendel ora? Setan ki. Wis tak omongi nek es tehku kok dintekke. Ala ya wong isih apa kari prongkolane. Ya kene tak mung gumut-mutan ra ya lumayan. Wis prongkol kok gumut-mutan ngono ya Dimas. Ya. Saiki aku mung kari manut, sampean ngejak piye aku ya wani. Mergo aku mbelani ponokawan. Tur to sampean kudune ngerti kan. Sampean ki tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate dimong karo Bagong. Kok mau perkara kaya ngono kok sampean guguh karo ngendikaning Siwa Mandura. Terus sampean arep entolo karo Gareng karo Bagong utawa karo Petruk. Ora ya malah saru dinulu to. Kawula sak Ngamarta iki do ngrasani kabeh nek nganti sampean ngajar karo Petruk karo Bagong do ngudarasa kok do ora ngerti males kabecikaning ponokawan. Kok mung perkara diwaduli karo Sinuwun Mandura kok. Terus mentolo karo ponokawan. Nek cara aku isin. Sin nek cara aku. Mula perkara iki rasa dadak digawe angel sampeyan ambles bumi wae. Monggo nek kepeke wuh ketemu karo Siwa Mandura, ambles bumi tak kancani ning jero bumi rembugan karo aku. Wis ngono wae, mbangane kesuwen. Iya Dimas, iya. Tinimbangane mengko sampeyan malah konangan Siwa Mandura ditakoni werna-werna sampeyan rasa wangsulan, tinggal lunga, tinggal ambles bumi. Siwa Mandura ora bakal iso nusul ning jero bumi. Iya Dimas. Dewa Narapati Tuwin Ares
duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon. Marang diabanon sinawi. Wah, manuswane jajalan surtane bawana iblis lanak. Wah, Metro kantong bolong sing ngewawake nata Mandura Prabu Baladewa. Eh, Metro, Bagong ora bali saka negara Ngawarta gratel teng Kolombo dadi wong. Prabu Sinuwun Mandura nesu kok. Bengok-bengok. Petro kantong bolong ora gelem bali nang karang kadempel aja takon dosa gretel nang kula jeblok wetengmu. Terus aku tak maju le, kowe bali. Ngono bapak takon? Bapak takon omong. Nek Petro ora bali telung dina tekane seminggu kok nyelameti tekan nyewune. Pesene nek aku modar. Terus ora ngono lho, Tru. Kancaku sapa? Ha isih ana Gareng kok. Gareng ini ada gelan tak kompak ke karaku. Mesti kobong. Ayo surah agung, aku tak nih anti tenan. Eh, serasan dah tak gundeli, serasan dah tak piye-piye ini. Minggiro, tak lakonane le, aku rawat dia harus minuman dulu. Ming aku jaluk tulung karo kowe. Tulung apa? Golek no gaman. Gaman gue apa? Gaman gue nandingi Prabu Baladewa. Oke. Ya. Sain tuh gue tak silek bakul degane. Ya, serah. Ora apa-apa. Ngati-ati ya, Truk. Mulya kok. Apa sing kedadeane negara Ngamarta iki aturno, Bapak. Aku percaya Bapak iso meneh pepadang karo aku karo kowe. Ya, ning sing ngati-ati. Ayo, amuk iki Metro Gantong Bolong Kalengan. Jalan ati iblis lanat. Iki Petro iki. Nggih. Wah, kowe wani karo Prabu Baladewa? Nuwun sewu, mboten kula wantun ing kepepet. Wong niku nek kepepet wis nekat, monggo nekat niku wis ora ana ukurane. Wong nekat niku karo sapa-sapa ora bakal wedi. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Ketiban Kyai Nenggala, Alugoro iki pamunane satu sekti tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Wis, iku tau nggo nyolong degan ping telu ra konangan. Padha ampuhe mati tenang aku, mati sawe. Ya Kumbayana ingkang rawuh ana ing negari Pancala bebarengan kelawan rawuh anak Prabu tiyang agung ing Mandura Penembahan Durna Kumbayana padha kanthi raja sak praptanira ana ing negari Pancala Kumbayana. Kondhok blekuduk sumalu gembol sumerante sumerante hawela hawela. Lho ninggih Kaka Prabu ing Pancala tansah winaringan ing kawidadane swanipun ingkang abdipun Begawan Durna wonten negaring Pancala. Namung kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raying Sukalima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala. Kakang Prabu Sucitra ing Cempala mriki, nggih. Wis ndak tompa karya bombong. Penggalihku Kumbayana ora liwat pengestuku wae tampanana. Oh nggih, nggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan prayogakna Begawan Durna. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang rayi ing Sukalima Kakang Prabu Pancala. Anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala nggih. Anak Prabu Mandura. Jagat wasisan niku Bathara Wayatur jagat. Ih, paman. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura saha tansah piyanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Mangga widodane sekala sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektinipun ingkang putra kunjung ngersanipun paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos rimanaipun ingkang bapa ing Pancala.
mboten langkung kasrecak no anggen jengan diku lenggah anak Prabu Mandura. Paman Prabu Pantulo sampun mboten kirang prayogi. Pisowanipun ingkang putra ing Mandura dinten sak mangke menika. Nuwun sewu. Akarya kagiyat raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggir. Teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa? Menapa nunggal karsa? Menapa wonten wigatos piyambak-piyambak? Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene paduka anak Prabu ing Mandura. Rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng ing bapa ing Pancala. Menapa mekaten menapa nunggal karsa kepareng ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura. Anak kula tiyang agung Baladewa. Jagat wasisaning kubutur wayah turu jagat. Paman. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Yektosipun sowanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sanipun Paman Prabu Pancala menika babar pisan mboten. Lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih sowanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa Benepan Durna. Nunggal karsa kalian kadang kula pun Nyai Kumbayana mila kaleresan mekaten paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun keparangaken ingkang paman cumadong dawuh. Menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Ngastina, anak Prabu Duryudana? Babar pisan mboten. Namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng bapa Penembahan Durna. Ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ingkang putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun bapa Durna ing kunjung sanipun paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adawu, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penembahan Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun kakang ing Pancala. Oh inggih, inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadah Wadana kakang Pancala. Yutasipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandhunging karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Soka Lima. Babakan perkara apa? Menapa kok para saestu dinten sak mangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Amarta. Sawetawis nilar negaring Amarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu, pawarta ing kados mekaten menika menapa kok para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran? Ingkang rayi ing Soka Lima nyadhong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Handra ingkang puswitorum. Kasiring. Samirana mri. Om Sekar Gadung Ko kandanyo ing maweraras renaning griya Om.
jagat wasi saning ubodo rawayap loro jagat terus terus meno kula wonten mekan dika ing adawu menapa Kanjeng Rama lara opo to apa ingkang dak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Amarta tumuli Bali marang negara ing Pancala ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening Kakung mongko kok bali marang Wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing Bali Wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata pekabaran anakku Wara Drupadi ngono wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumo purik ana ing negara ing Pancala Bali ninggal negara Ngamarta inggih pomo dipomo sesuk upama kowe winengku utawa kowe mengko garwa aja demen regejegan jroning bangun kulawarga aja demen regejegan gone bangun Bali Wisma luwe-luwe aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Bali Wismane mergo iki dadi cacataning wong sak donya dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki Mbak Yumo bali ana kedhaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura nuwun sewu Rama Prabu gandeng sedaya sampun kelampah amun menapa menawi paduka Rama Prabu tumuli prasaja dateng inggih menika paman Premban Durna miwah Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ngono ya terus aja meno iki kasinggihan mekaten Yayi Premban Durna kula wonten maring ngadhawuh pancen kepara nyata yen to Atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala ya Projeng Cempala kene Premban Durna oh menawi ngaten leres menawi ngaten leres pawarta ingkang sampun kula tampi pawarta ingkang sampun ngatos dumugi wonten ing pertapan Sukalima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala dene sababmu sababipun mboten sanes pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Amarta anak Prabu Puntadewa sampun wonten tigang candra etang klengganingga dinten sak mangke menika nilar negari Amarta mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalendra ing Amarta Prabu Darmakusuma tumuli kodeng sutalinggale Dewi Wara Drupadi kondur wonten garing Pancala oh nangaten leres leres Kakang Prabu menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten garing Pancala ya pancen bener terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Premban Durna apa to wigatine dene sira Yayi Premban Durna teko nyatakake lawan Atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang Projeng Pancala ah menika mekaten estrimun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika kula nuwun sewu lho sinuwun kula nuwun sewu Kakang Prabu estunipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Wara Drupadi ngeman dhateng putra paduka ngeman ing atasipun Wara Drupadi menika garwa Nalendra nanging gandheng tilar dening Nalendra utawi tilar dening kakungipun tumuli Wara Drupadi menika kondur wonten negaring Pancala alok ing ngakatah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Runda. Apa Yayi Premban? Rondo. Rondo. Utawi Jandon, Janda. Janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten Bali Wismanipun menika nuwun sewu embanipun Rondo menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo si A arep mrono galo. Mumpung sing lanang ora ana. Arep mbiyah-mbiyah sak penake dhewe. Mila ingkang saking menika kangge njagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi
sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi. Dhateng pun para Drupadi, sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala, langkung-langkung wonten ing sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa merentuling manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Wara Drupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke. Yayi Penemban Sukolimo matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun pirsa. Nah, menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darma Kusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negari Ngamarta. Sakmenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah, lha nyatane digoleki ning ndi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun menapa tapa menapa prihatin menapa dos pundi mangke boten mangertos ning sing cethok ana piyayine ane nek telung sasi menika dipun upadi boten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Wara Drupadi. Nah tinimbang Wara Drupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepale dipun raosi dening para kawula. Mila kula ingkang badhe milujengaken ingkang putrapun Wara Drupadi sarana Wara Drupadi menika kula rengkah minangka tetimbanganipun ingkang rayi ing Sukolimo pun Begawan Durna. Usik-usik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukolimo kuwi wis duwe garwa. Sampun, sampun. Malah beda karo kanane liyane jare garwa Sukolimo kuwi malah sikile papat. Papat. Panyeleres. Lah kok isih areng garwa karo anakku Wara Drupadi. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing stadion Pacar. Duh, kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun badhe. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Duno. Wonten dawuh, Ger. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita. Kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Wara Drupadi. Menika janjanipun pikiran kula menika kisruh. Apa iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun? Nuwun sewu. Sing jeneng jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadyan Bapak Durna sak mangke tidho-tidho penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Wara Drupadi kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anggenipun sampun dangu dipun tilar dening Kyai Prabu Darma Kusuma tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih menika Wara Drupadi sinten ngertos menika dados jodho dhawuhipun Bapak Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur Bloko Suta kemawon. Bloko Suta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng pangandikanipun Bapak Penemban Durna. Oh inggih, inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Bloko Suta blakutang terus terang. Sawan kula menika namung badhe angebon-bon ing jangan jejawa sonten gandeng Wara Drupadi sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun mongke mboten wonten pekabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darma Kusuma parantri mboten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Wara Drupadi menika sampun mboten gadahi guru laki tegesipun sampun mboten gadahi sesembahan. Anak Prabu Darma Kusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Wara Drupadi kula ingkang badhe mengku, badhe kula boyong wonten pertapan Sukolimo. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Mboten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapak Durna ning gandheng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama, kula namung badhe ngiyataken dhateng rebakipun Bapak Penemban Durna. Saking memanggipun ingkang putra ing Mandura, menapa dipun aturaken Bapak Penemban Durna menika kepara saestu. Lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darma Kusuma.
sak mangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka lan raosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra Panyai Wara Drupadi menika winengku dening Bapa Penembatuna. Lho, menika nggih. Angger Bala Dewa menika resanganipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Wara Drupadi badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbulan ing Praja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ing ngatasé durung ana nawala, Wara Drupadi dibalekake marang negaring Pancala. Balining Wara Drupadi kuwi saka karepe dhewe mergo ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Wara Drupadi tumuli trima bali ing negaring Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kondur marang negaring Ngamarta. Apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Penembantuna? Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darma Kusuma menika kula nuwun sewu, nalendra ingkang lila legawa lahir trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk, nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampan sah tumrap ing negaring Pancala dados Wara Drupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bacin asmane dudu sapa-sapa? Ning wong tuane Wara Drupadi ya kuwi aku Penemban Durna. Ing atase aku kuwi darbe putra ya kuwi Wara Drupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teko tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan? Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak rabe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning nalindring Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge jaga naminipun ingkang putrapun Wara Drupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Wara Drupadi sampun tigang wulan mboten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun tigang wulan mbotenipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ingkang sae menika. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Wara Drupadi badhe kula baya wonten pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing kasur Babut Permadani. Kasur Babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Wara Drupadi dados sarana perlambang inggih menika kuncara sarta anjayang bawana ingkang putra pun Wara Drupadi. Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih, Kakang Prabu Semban kula. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Ong nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya kurdha kura reka kiri kiri runang gono magawiya gelar magawiya gelari ro wang-wang sidem jroning pasewakan negaring Pancala nalika semanten sampe midhangetaken mandhanipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada datosaken legeg tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada mlenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jareng ngeca ngeca
Sadurung dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tampe kuwi sing bar bonamu apa to kang dadi tarunane. Ora macem urang ge gajah medhur ka wandilan. Kejawi namung sowanipun atmajanipun Lurah Semar Badraraya kula Lurah Bagong ingkang wonten minggah datulya nepepeh nepepeh pindha soto metarangan karya jing kakang samya mulan. Silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen nganti ka magawe obronto yen nganti ka magawe obronto Oh.
dalah-dalah jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro terus terus meno kula wonten maring kadhawuh Rama capet-capet mergo arang-arang gonku pinanggya kelawan ponokawan sing mripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki iki sing aran sapa mriku ingkang nami Bagong Rama welah dalah lho rung lucu kok guyu iki mergo kaget aku bareng aku nampa ature anakku terus aja meno yen sira kuwi Bagong bener non bener Bagong nggih padha kanthi raja saprapta ning negoring Pancala non amet pasang kaliman tabe tinebene ing ledunin dumawing tawang-tawang linepatna ing tulak manusinuwun leres kula ingkang abdipun Bagong karena nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinun Prabu ing Pancala. Iya. Sinun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinun Prabu Drupada kepareng kula ngaturaken sembah semung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula mundhe nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan Sinuwun. Ponokawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trosta Jumena. Wah, wow, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padharja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trosta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjuk. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Lho le kentos walu gembol manyar-manyar. Bagong Padharja sapraptamu, Bagong. Nah ini mboten pangling ketara relole-lole niku. Kali gembol manyar-manyar terusnya duk neng dungkul, duk neng dungkul, duk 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 Begawan Durna, iya aku Begawan Durna, nggih. Kalau nggak teng riki, oh iya wis ana aku suwanana ning negara Pancala Bagong, syukur syukur. Padharja sapraptamu, winujeng penemban, bekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana, nun nggih. Sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Hei Bagong. Padha kandhira raja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah ra tenan to. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nering sambikala sowan kula bekti kula konjuk sinuwun. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Prayoga nuwun mungadhep wonten ngarsaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun inggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun abdipun ponokawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to ponokawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula konjuk ngesanipun Sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa Sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos sing badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sinuwun Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara Pawarta Binanduking Karna menapa kepara saestu
bilih inggih menika putra Maduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun. Yo, pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali nang negaring Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto kloso alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Ya, sak banjure. Mula kowe kuwi desa nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur neng Pancala. Aja nganti ku cemas maning Dewi Wara Drupadi, aja nganti ku cemas maning putri negara ing Amarta, prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowano ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur lan Dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino nganten niku. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung delo-delo kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku nganten biasa nganten. Mulai dan lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados sing putra menika mangke menawi purun daup kalih kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omahku lho. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Wih, lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya diladeni. Lah iya.
Ya ora masalah. Lho lah garing kok ya trimo. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titip kowe garing kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititip kowe iki bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titip kowe aku bapak ndasmu. Ngarep melu ngapa kowe? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Mergo niki dawuhing dewa. Gusti dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane iku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arep piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nang pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Moli, mila, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi dipun paringaken napa mboten. Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawi pun kula cawisaken betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine, wala Drupadi kula tumpake betor kula mlayu teng burine. Lah kuwi engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra Wara Drupadi. Bagong. Wonten dawuh. Kusik. Bingung rasaku. Sebabe? Kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna. Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga, nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Ana iki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kali ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jos nika pokoke. Wilah dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampean maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kali Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampean niku dilamar wong bosok kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biyo arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi, apa Durna karo Drupadi? Mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok. Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi, ngoten. Wilah dalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Kit pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase? Lah yo alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kulane gumen suwe-suwe kok njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe.
Sesuai-suai isa lho. Bagong supet ngono isa. So. Niki wet pertama nih kula wis mikir terus ya. Piye iki gek mengkono lakone piye? Monggo wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi ya tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Lah. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Yo sing ngati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun niki iso mriko tenan. Yo piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ha kula ora kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak dhuwure gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya, piye? Anak iki dikake apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2x24 jam. Suwe timen. Le wayangan iki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. Telung kedheping paningal. Telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong. Anakku tak kakek Durna apa tak kakek Bagong ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Saman ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sanggon kon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula raguyon niki. Pun mang paring dawuh kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Para kaya we. Gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana tadi ala salah sati wana lah kalau tadi Bagong aku sampe kaya ngono karo Bagawan Durna kowe wani sekecap pedes sekecap karo noto ing Pancala Prabu Drupada anggap wapah yang atasnya kue derajat yang ketibal pintu likur wangarek nyolong meripat yang atasnya kue meng batur kok ngelamar karo putra ratu kue orang ilo karo gidokmu orang ilo karo kahananmu kue Bagong sik ngomong kok wantan mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh iki ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki kurane ora bondo ora rupa. Arepon di bondo akeh. Nek ora dikepareng akeh karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arepa rupane bagus, nek ora dijodohke karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arepa rupane meng kaya ngene nek jodohke karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nake dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ha, ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus sakniki si Banyura.